menang. Wis gak lho. Karo opo sih paling wedokan maneh, wedokan maneh, wedokan maneh. Lah ora lah. Liyane sing iso nglalekno sing biyen ngono. golekno ah. Golekno. Rasamu aku iki calon wong urip. Oh, boleh ono. Akeh kenalan. Kenalan tok, tapi lek aku kon njaluk nomor yo khusus data. Isi. Ya, akeh ya lek kono. Kita lah usaha, nek jare bombong iku usaha. Wis jare. Tak gua lo, ae dadi wong kalau ae. Nyanyo aku suaramu lek gak enak. Iki. Ya siapa sing nyanyi kan? Yo. Yo wis ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati pesanku mung siji sing ati-ati esok mung mendem esok tekan sonten mergo sadar diriku lo kudu sinten ngono lho teh nyanyi kok jan Enak sana gak dadi LC ae. si malah ngawur. Mosok ngono si lanang dadah. Cek ono. Waduh, sapa sapane genjang-genjeng yo. Karo wong sibuk ngene ya. Kok sing genjang-genjeng grebeki kopi ae yo. Lho kan. Duh, sapa sih kok gebrebek kae iku? Walah. Oh iya, wek koe ta. Ada. Coba tak cek kan sekarang. Makin sore gesang-gesang karo turu, aku turun merem dulu. Lho kon turun direk. Omah iki wong aku. Lho Nah, ya ini rek cangkruk-cangkruk ndek kene. kumpul menungso kene. Kaya wong saiki sukses ndelok model pacakanmu iki. Oh iya, bos ta lho. Oh. Bos iki. Jan. Ronto, koyo ngene iki lho ta. Ono pensi. Linti janan arek yang iki. Oh iya, sik. Biasa iki anak buah itu. Ini kejope saya kira. Kerja do mata aku. Kok aku nganggur lho ta? Lho kan gak tau ngetos lagi. Lho do mata kerja apa saiki? Duitku akeh. Wah, arek iki yo. Yo matok tapi Iya, ngising turu, nggo HP tok ora duwe ta. bos dah. Lah terus Pokoknya dino kirimane online waduh paketan isu bengi sore awan isu bengi sore awan oh wi muter Iya ta, saiki kan jaman teknologi lho. Kok gendane HP iki. Belanja online, pacaran online, kabeh serba online. Apa sih yang mak rek? lek sukses kan yo rokok-rokok betul rek. Saiki duitmu gede-gede ngare. Gede kan gue ngisi di omah lho. gede ono susu isi rek Jamet. Kayak enak sih. grek Iso cuman enggak sikile bro enggak enak mosok iya nah yo kok krungu itu tak rasani waduh rasane iki dek wonge yo biasa anu mau itu jenengan teh lho kok lapo melok rasane wong aku ngrasani awakmu kok melok rasane Gak mampu sih gitu. aku ngerasani cek bandar. Iku udah deh. cek kroso dadah Wis sing ditagih iku kuat. Pusing aku. Ati gak kekerasan iku yo. Gak oleh kan pemerintah. Iya kan, ya apa ya saiki penggaweane dhewe kok iki. Lah yo alasan iku ngono ae. Ono sing ora, ono sing keturunan, ono sing loro anu, ono sing ono. Ya pemane Mas, saiki wis penggaweane dhewe iki wis ngene iki nang lapangan. Ya lek ketemu wong lek pasti parani, lek gak ya. Ate golek penggawean liya iki angel. Pokoknya awake dhewe iki kudu oleh. Bayangno sedina mang aku nagih
piro ora ono siji pun ora. Mosok, Pak? Iya ta. Ngomongi blas. Gak ono ora ono gelem wedi. Tok aku wedi wong. Reng. Lagi aku. Iya, tak akoni lek sampean ten. Orang aja nih. Ya mangane iku. Wis mangane wis sedina iku boleh. Iya ta. Tapi opo carane? Boleh mangsa. Carane opo supaya wong gak kene gak gampang ngono lho. Iya, aja utang. Ya iya, lek kalau wong sing utang dhewe nganggur lah. Memang sedina iki langsung arani. Iki mari ning benane. Oh, wis ono ae. Engko lak bos telepon kene. Mesti bos. Apa kok melu sampean lho? Ayo wis. Ayo. Telepon ta. Coba surakan. Bos ae dhewe iki. Sampeyan angkat, sampeyan angkat. Siap, Bos. Bob, awakmu di daerah ndi iki? Aku iki sing kate meluncur nang Kelut, daerahne Kelut kate nagih. Ya apa iku nasabahmu sing jenenge direk iku sing di Kelut kok gak bayar-bayar? Ono ta? Lek ono tak paranane. Ah, iku nasabahmu iku melebes tenan iku. Tolong tagih niku aja sampe gak berhasil iku. Oh, iya wis engko sampean wae. Sampean SMS maneh yo nang kene yo, nang nomor kene, Bos. Siap engko tak tagihne wis. Ya wis, pokoke engko awakmu lek balik kudu berhasil. Iku aja sampe gak berhasil iku. Tagih niku tenan iku. Wis pirang wulan iku baru bayar iku. Oh, siap, Bos. Langsung wis engko meluncur. Pokoke engko sampean ro dadi. Ya wis, ya tak tunggu. Ya, kudu berhasil ya, Bang. Oke, Bos. Terima kasih. Oh, si Bos iki lagi maneh. Wong awake dhewe iki wis piro kapat. Daran di. Tidak kene. Marine parani yo. Ya wis ayo diparani ae ngomong kene. Ayo. Ayo wis. A few moments later. Setelah pokoknya awakmu itu tak duduk kan lutut ya. Gimana? Wis. Boleh. Duh, lah apa sih tergombal sih kotak kowe iku? Nah, aku tak boleh sih. Nang disirek juga. Loh. Lah diserek kok durung metu wis ngalih wisan. Oh, wancene pahit iku. Ya iku mang papat lah mari. Karena siji ku lho direk. Lah yo mes blandi. Lah yo. Kowe ku ono Kowe klo ora cangkruk lah tak kene. ngene ae. Ayo tak Ayo cepet. Mas, sewu. Ya, Mas. Ya, Mas. Aku alamat iki, Mas. Jalan Kelut nomor 33 sebelah Mas. 33. Salah iku omane Sopo? Sopo jenenge Mas? Sopo mang jenenge nasabah iki? direk. Wah, direk kan. Ro kan. Oh, direk rek. Iko Mas, Dek. Kono lho sampean lurus. Ngotok, Pak iku sebelah kiri. Oh, ono kurungane anu kok anu ora anu. Iya, Mas. Arek di dhuwur. Arek Yo gak dhuwur-dhuwur sih. Sopo sih? Koncone sampean. Santai sampean, Mas. Nah, ono perlu Mas. Oh iya, ngono. ngono. Ya wis. Apa kok masalahne akeh ku karepmu. Ya ya. Langsung aja. Oke, Mas. Mas udah. Ya. Monggo. Sopo dari mana? Kok nonyol-nonyol. Oh, keren kok modele koyo ngono. Ngono ta. Gak iso koyo ngono. Aduh. Kenapa ya? Direk. Jane biasane balik takoni. Balik takoni ya. Kita kan bagus. Kurungan manuk. Ya iki omahe kowe.
Oh iya. Assalamualaikum. Iki wong iki. Rek. Wayahe. Oh. Wayahe. Oh. Si wong iki. Aku. Kok sampe buka-buka ngono sama. Oh. Wong iki iki kan. Assalamualaikum. Woi. Wayahe bayar utang. Si wong iki. Waduh, ya kok rene ae. Apa iki? Keduin ta saya. Si wong iki. Oh, sok simpan. Ih, kalau mau temu di tenono lah wis perlu kabeh. Tak tagih. Wis. Iya, Bos. Oh, iki Pak. Nang ndi? Alamat kayak sebalik kantor ya dhewe. Lah ya iki. Wis kabeh wis. Ngomong kau no. Lah iya, ayo selak magrib wis nang liyane. Tapi aku sih curiga. Oh, Lah curiga itu mesti ono wong iki. Wong iki sepi masa sih? Masuk kalau wong iki. Lah sepi petang lan ngene kok gak ono kowe. Halo? Oh. Gak ono wisan. Ayo wis. Ya wis, Ayo wis, enggak sih. oh ono suara nih. Iya. Lah yo. Coba ae. Loh, sapa iku? Kerek. No. Yo ora iso Iya, ta. ngomong lho. Iya, ora iso ngomongnya. Ono wong berarti. Saya cari. Tapi ki ngomong. Iku ki Ono ora wong ngomong. berarti. Ya, iya. Kerek. Wong. Ayo metu. Wong. Metu iki. Ana wong iki. Maksudnya wong aku. Iya, waduh, aku ya wong. Metu ana lagi, ndi? Wedok. Wedok, Bos. Lah ya iku ngene. Oh, Nanti direk. Ora kono, Mas. Sampeyan sapa? Aku adike. Kamu lara ya? Manang. Emang dia Jogoro lho sampeyan. Ora, Mas. Mas, ya. Udah ini kene. Kapan balik Re? Ora harus orang tinggal aku. emang telepon lah sama telepon, Pak. Api-api aku. Oh, sakit nanti HP. Ya, ape. Iya. Lah si opo Di iki? rumah ta? Oh, di rumah. Gelem sampe di rumah. Aku ya mau. Ya wis. Gawe aku. Ya sampe nang direk ya. Temenan lho, Pak. Jogoro lho. Ayo wis. Mas, iku bener me direk kan? Bener, Mas. Lah kan arek iku ono arek wedok tok iku nang kono. Ya lho, wedok Mas ya. Arek mari tekan kene cangkruk iki. Kok di sebelah aku cangkruk dek kene kok. Lah arek wedok iku sapa? Arek wedok sopo maneh. Wong arek iku manjan dhewe. Arek Ya wedok. ono arek wedok kok. Duwe adik wedok tapi di Malaysia gak boleh-boleh. Oh, dadi ini we. Mas. Nek aku yo Joko ngono, Mas, Malang kerik. Sing apik ngono lho. Tukang tagih. Aku gak ngurus nagih, Mas. Sama nagih nang direk yo sing dolen gaungkel nang kene. Iya, kan aku mang takok ya wis kenal. Ya wis ayo wis. Ayo tak terus. Beres. Ayo. Oh iya. Iki sih omahe. Ya iki yo main. Lah iya, aku wis kan kene kok. Loh, iki emang ya. Iki arek. Wong pengacara wedok. Wah, iki. Kayak gini. Aku tahu lah ini yang. Tadinya loh. Duh.